Assalamualaikum lur, sing ceritane arep pamitan karo ki lur. Karo ancoan kawonganten karang bawang Cilacap ya lur ya pamitan ya. Yang ceritane arep balik Cilacap disit lur, mancinge ngesuk maning ya lur, wulan ngesuk ya. Ya wis ya lur, assalamualaikum lur, urung ramu lur aja di skip sedikit nyon ceritane nyong arep tek video kang kawonganten karang bawang tekan kerjaanku ya lur ya. Lagi wis tekan Bangkangkung lur. Nang Bangkangkung ki nang alase lur ki wisata Bangkangkung lur. Lagi nang tengah-tengah wis nyong lur. Nang tengah-tengahe Bangkangkung iki lur ya. Nggone ya apik banget nggo foto-foto ketone kayane iki lur lah jan indah banget iki ketone ngon tengah-tengah ketone lur nyong ora pati paham kowe mun desa ngendi lur nyong ora paham ya kowe lur. Lagi nyong wis tekan desa lur, wis tekan desa ki alhamdulillah lur. Soale kang ndike jenengane kang wisata tekan ngene iki ana 15 menit lah lur. Lagi nyong wis tekan wisata Havana Hill lur ki. Ngono ya rame banget keton-ketone lur kami ngana lur sing arep pada camping ya udi pada mengana pada nang gunung ya gue lur. Lagi nyong lurus pami ngana ya lur arah Jeruk Legi gue lagi nyong akhirnya nyong wis tekan Tugu Wulung lur ke bandara ge lur pokok sing arep pada mampir mengonku numpak bandara apa motor mabur iki lho. Mudune kene ya ora apa-apa lur gue. Lagi nyong critane wis tekan apa ge jenengane kuburan pahlawan lur ge. Pahlawan kita ge di sini pada lur sing kemen-kemen pada perang lur gue. Pada pendidik nang kono lagi nyong terus bae lurus lagi nyong tekan rawa bendungan lur. Ya sing arep mancing nang kene lur. Bakule akeh lur, arep padane bakso, ana ana es ngono ana. Lagi nyong wis tekan Pasar Limbangan lur, Pasar Limbangan ki nyong mlipir lur kae. Mlipir to kene uli lur, asal mlipir etek kaya gitu lur. Lagi nang kene ana Alfa ya lur ya. Alfa juga nang kene ana bakul klambi lah cara gue bakul klambi rumpal lah rumpal ya lur pada klambi nang ngene lagi nyong wis tekan kerjaane lur martabak Alaska lur alhamdulillah wis tekan lur lanjut videone ngesuk maning ya lur assalamualaikum lur.